Aku? Iya. Duete romantis ngono ya, Pak. Iya, dadi. Berpegangan, terus saling menata. Nah. Lek kuwi najan kaya boneka apa Mas jenenge Mas? Boneka caki ya lho. Lah ya cocok ya Mas ya. Mosok to Mas sing lanang ki cuwilik ngono. Nah, iya. Gak cocok sama yang cewek ngono ya Mas ya, berisi cantik. Kowe kurang ngerti. Piye? Kene iki cilik, kene sing gedhe to. Kene kan stabil. Dan nek kono. Aku iso gedhe. Oh, tak kira stunting Mas. Yo stunting nok rapopo, gisi napa Den? Anten antrak. Ketemu derek si Daud. Barang ketemu e. Kula niku mau weruh niki wedi. Lah pripun? Coba-copoten blangkone. Ora kaya bonang to ki. Lah nggih. Anu saene dituthuk gek nadane napa ngoten? Wong ki ora mung anu ning kabeh kudu nyawer. Oh, Nggih. Aduh. Oi. Mbah, mbah. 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 men ngowe tak golek kresek aku tak mikir kono. Mbah, dalange niki Mbah. Nah. Yo kapok Mas. Nah, itu dengarkan itu. Lah beda nek kaya aku kan dosen kena. Oh. Anu kula Detok. Dosen ki tegese Nyawer. Oh Pak Newu. Nggih. Nek saiki anggaran ki dipangkas, ki dadi angel dienggo kok ngene. Sesuk nek anggarane wis apik, sida ngundang. Oh, sementara nggih. nyawer 500.000. Oh, ngaten. Onje. Nggih, Iki matur 1000. nuwun. Alhamdulillah. Disyukuri ora apa-apa. Matur sembah nuwun, kita bersyukur ya Mas ya. Sik nok sik. Engko dipro loro kuwi isih kena. Sik 500. Terus wis 1000 kuwi. Gabung dadi 500.000. Oh, nggih bener. 500.000. Wah, cocok besok nyaur utang tanggoku ku arep ngono kuwi lunas. Utangku 500.000 kok. Sesuk tak ulungi ngono iki. Biang kelakune tak. Biar bagus sih. Kira kepiye? Terus Monggo. Pacaane sarwa asri jrokan Wes lumayan kamu mas para lestari yo tan li
nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ugi Mbak Nike. Sampun pun pinangkani ingkang ngersakaken lumantar WA kalian Mas Dalang Ki Gading Pawuke. Duete ugi sampun Sampun. Sudah ya Kakak Gading? Ya, sudah, Gimana? sudah. Didik Lintang sudah. Oh iya. Sudah. Duduk dulu. Ngasih. Nggih, lajeng tasih wonten pamudan menapa malih? Wow, tes enten Oh, fragmen. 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 Nggih. Saking kamu gati. Nggih, tes enten Fragmen fragmen. Roro Mendut. Nggih. Iki dadi Pripun niku, Mbah? Ceritane niku? dados niku ceritane. Nggih. Niku mboten retos lho. Lho, Kosek to jenengan ki dong ora nek Roro Mendut. Roro Mendut Iku dadi ceritane. Aku ora diceritani aku. kuwi kok duyak-uyak tumenggung sinten? Lah sing apal Mas Kiswan. Ah, cocok. Sing apal Tumenggong sing tumenggung terus kuwi si Roro Mendut ki pacare si Prono Citra. nuwun para pamirsa budaya. Sugeng bebanggian kalian ketoprak tanpa naskah. Wonten ing dalu menika badhe babar cariyos kanthi mawa ira-ira. Lakon apa? Roro Mendut. Mendute pisan wae. Mendut pisan mawon. Kondine para paraga kang badhe ngayahi jejibar. Prono Citra katindahaken dening sederek Kiswan. Profesor Kiswan. Profesor Kiswan. Roro Mendut katindahaken Oriza. Temenggung Tosa. Sapa? Tosa. Temenggung Wiraguna. Wiraguna. Buat bicara. Wiraguna. Tumenggung Wiraguna katindahaken Senopati Mataram. Oh Senopati. Wiraguna Senopati. Katindahaken dening sederek Kiswan malih. Kula wonten ing dalu menika kapatah dados adol kacang godhog kalian jagung godhog. Lah nek koprak kan biasane. Dumateng para pamirsa budaya sugeng lelenggan, sugeng amirsani ngantos paripurnaning cariyos. Matur suwun. Iki terus piye ceritane iki? Nambah Lah sutradarane sampeyan yo. ora do teko sutradara iki aku gur nyarno. Lah kok ya waduh. Ora sanggup waduh. Lah sing nampa manjrin jenengan Oh, kok. aku belas lu nopo apa-apa. Nah, ngapusi. Lho, kowe ora gawe masalah, Mas. Ngapusi. Sumpah Berarti ya urung hitungan iki tentane iki. Lah kabeh urung nampa kok ya. iki ceritane ngene. Lah ceritane pripun? Lah kuwi ora dong. Roro Mendut ki saka Pati. Oh, kulaan. Ora, maksudnya iki Kita iki. asale saka Pati. Oh, berarti iki saka telo Nah. diparut iki dadi pati. Oh sik lho maksude ki jenenge desane ki saka Pati lho, Daud. Tak kira ki telo diparut diperes nang Angel pati. iki kok dadi kowe gak dadi Wiraguna Wis apa? saka Pati. Heeh, saka pati. Saka Pati kuwi arep Digawe kerupuk. ora meneng sik to. Kowe arep dipek selir jenenge Adipati Pragula. Oh. Nah, to. Prahara. Pragula. Pragula. Lah Pragula ki arep memberontak ro Mataram. Wah, jaweh. Jaweh iki. Kosek to. Sik to meneng sik to. Terus pripun? Lah Dianu Sultan Agung ngajak jenenge Senopati Wiraguna. Oh, Senopati Wiraguna. Ya. Lah terus perang antara Mataram karo Adipati Pragula. Pragula mati. Siak. Wah, jam pira le ngubur karuan le layak.
Ora iki ceritane ngono kuwi. Karo le terus si mendut digawa didadekke selir Wiraguna. Oh, ngono. Ning melu iki. Ora. Wiraguna kuwi tak wis tuwa tumenggung to. Kuwi seneng karo jenenge Pranacitra. Berarti kowe satriya. Aku satriya, wangune aku sing dadi Pranacitra. Lah iya seneng karo Pranacitra. Nyuwun pangapunten para pamirsa budaya, ketoprak nembe padu. Kleru, Monggo kleru. Kula aturi jajan rumiyin kalian rantos sopraipun Ngene lho, lekas. si iki misale ngene misale. Kleru dul. Iki si misale niki Pranacitra. Misale aku mendut-mendut. Mendut wae. Oh, mendut kok. Lah terus iki si Tosa. si Wiraguna. Wiraguna tumenggung Wiraguna. Tumenggung Wiraguna ki nguyak-uyak aku. Ning aku wegah mergone aku wis duwe si Pranacitra. Nah, ngono lho. Sing salah ya kowe, ngerti duyak kok mlayu. Nek kowe mandung ora duyak-uyak jane kowe. Iki ceritane ngono kuwi. Rara Mendut ki dadi selire, dadi Terus iki kok perang. gemane si Wiraguna. Nyuwun pangapunten penonton sabar rumiyin nggih, sabar. Sabar wedangan rumiyin, wedangan. tekan jam 4 Nggih, toprak nembe briwing. Ning welinge Mbah Adi, welinge Pak Adi ora entuk nganti mati si Pranacitra karo si Mendut kuwi mah. Ora entuk nganti mati. Ora entuk. ora nganti mati. Monggo sami tilik mengke mboten ngantos seda menika. Sing iki sik dadi Wiraguna sapa? Ora mati gur bleret. Sing dadi Wiraguna apike sampeyan wong wis tuwa tenan to. Nek Pranacitra ya aku sik lumayan rada gagah. Nah ngono. Bagus. Bener cocok. Aku ora ngapa-ngapa. Ku iki adegane aku karo si Mendut. Mendut, ayo, Mbak. Sayang-sayangan. Engko terus kowe teko. Dundu sapa mendute? Tumenggung Mendute sapa? Orisa. Orisa. Oh, Orisa. Ya, Mendut, duduk. No. Duduk. Apa nek wong loro berarti mendut-mendut. Niken sarintem dalu menika dados masalah. Ban. Diajeng Mendut. Injih, Kang Mas Pranacitra. Pranacitra. Malah Crakrit. Engko nek rampung iki. Mendut. Dalem Kang Mas. Iya. Rasane ora ketemu karo sliramu kuwi sedina rasane kaya setahun. Kenapa saestu Kang Mas? Iya. Sakmenika sampun caket-caket menika panjenengan ngraosaken menapa? Wah, ya rasaku ki ya ayem tentrem. Kacang. Rasane kaya ketiban rembulan. Kacang. Ketoprake ngene iki guyune. Oh, guyu to. Kang Mas, Apa? kenapa saestu panjenengan tresna dhateng kula? Lahir tandesing batin. Kacang. Lahir batin. Upama tok bedah dadaku, tulisane jroning atiku ki ming Mendut. Saestu Kang Mas, Iya. kok panjenengan kok tebet-tebet to caket mriki? Ya seneng ning ya susah aku nek caket-caket padu tenan, Nduk. Kula ugi tresna kalian panjenengan Iya, Kang Mas. ku sing tak jaluk. Mboten wonten ingkang saged misahaken tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Prasetyamu apa? Tresnamu kuwi kuramu sepira? Nggih, gedhe banget. Lho gedene sepira? Nggih boten saged kula gambaraken Kang Mas. Ora iso digambarke. Boten. Diomongke ya ora iso. Mboten saged. Menapa kedah bedah dada kula. Aja dibedah ngene baleke angel. Ayo. Ayo ning sun kapan gon ku ngrabeni Kang Mas.
Ora ana kok, Ndut. Niku lho Kang Mas. Oh. Iya. Oh. Menika nggambaraken. Heeh, gambarke apa? Kula kalian panjenengan. Heeh, manukku. Nyuwun. Manuke do cucuk-cucukan tegese. Kang Mas. Atus kula kalian panjenengan to menika lenang kalih wedok. Oh. Terus ngeten-ngeten. Oh. Kowe aja mancing aku sing tan kuat rasane ati. Wes sawetara suwe kok aku ora krungu swaramu to, Ndut. Ki mumpung tumenggung Wirabrajan, Wiraguna urung rawuh kene. Mula awak dhewe aja nganti konangan anggone sesideman. Jenenge wong iki nek delik-delik iki jan jos ya. Kacang, Jas nggih. kacang. Kacang Mas, kacang. Malbor. Abang. Malbor Mas, Malbor. Kang Mas Rasa nesu. Resikone ngene iki. Nah, Boten wong jenenge ngeten iki profesional kerja kok. Nek teng panggung ya milik umum. ayo. Duh Kang Mas tak Rono, Nduk. pripun to Kang Mas? Sumpah aku wedi tenan aku. Mendut, rene ndut. Aja cerak, kono ana gupala. Aja cerak-cerak gupala katemu gungan. Oh ngaten. Gupala niki soalé nek krungu gamelan joget dhewe. Oh ngaten. Gupalane Wiraguna kuwi medeni. Kelakon Prono Citra ra entuk lawang. Kanang Wiraguna menika gupala. Duwe gupala. Oh ngaten. Gupalane gedhe. Saged obah-obah. Wah, sak iso. Wah, gubuk asmarane migel-migel. Lanjutke. Kang Mas mawon. Alah, ya kowe genti. Masa aku terus, Nduk. Nadyan sakedhep netra. Kinarya usada granti dasare awane lagi udan. Nggih Kang Mas. Iya. Jan suasanane mendukung. Menika seketane napa Kang Mas? Lah iya awak dhewe jagongan karo Nggih. ngunjuk kopi. Wah, jos. Kopi tambahi sanese mboten. Oh iya no, tambahi cenil-cenil kae. Cenil kae lho, panganan tradisional cenil. Klepon. Nek kopi tok menika pahit Kang Mas. Lah, ora pahit wong mergo manise nang kowe kok. Napa? Manise wis tak entekke. Anu Pak Kelapa muda laga
brantang ning Mas, piye mendut kula naming tresna kalian panjenengan boten wonten priya sanes ingkang saged wonten manah kula Kang Mas. prasetyamu apa nggo buktekke katresnanmu Kula badhe buktekaken heeh buktine apa kula ajeng derek panjenengan iya nek ora kelakon kowe dhaup karo aku piye upama tumenggung Wiraguna kuwi ngerti anggone sesambungan awake dhewe terus Wiraguna duka aku dipidana terus aku diperjaya dipateni kowe piye kula nggih mati. kowe melu mati Nggih. tenan Kang Mas. ayo tenan yo kuwi sing tak karepake wong wedok iki kudu ngono kuwi Mendut. wong jenenge wong tresna ki nek ora tandhe sing batin kuwi ora bakal gawe senenge ngati ya to Nggih Kang Mas. aku ngerti nek kowe iki lak nemu tresna karo Wiraguna ora lahir batin mergo apa Wiraguna kuwi wonge wis tuwa nadyanto kuwi wis kuwi sekti ning wong tuwa ora iso gawe kemarem Mendut. Nggih Kang Mas. ha iya kamangka aku isih muda tumaruna Pranacitra iki sing gagah perkasa Kegiatan panjenengan boten sip Kang oh Mas. ora bakal nguciwani oh iki arep njaluk kaya apa mesti ora bakal nguciwani Mendut. ana swara apa gitu Apa tuh Kang Mas nika? kamangka Jebul ketok kaya ngono to. lho Pranacitra. tumenggung Wiraguna Piye Kang Mas iki piye? Wiraguna raine geseh Aku ora wis Kanjeng. bola-bali ngomong. ngomong Kowe aja turun gandok sisih lor. Kono kita nggo nyengker Mendut. Lah kok kowe malah kumawan. lambene kurang medun kumenggung Sak Sik, gelem tak ku bener. sik wah Sik, sik. Bang Rias pahit benake nganu sik lambene kono sik diunggahke di overcut rak munggah Sik to, dadi Wiraguna ki sing ikep. yes Ngono. raja busen senengane. piye Ndut Aku Piye wis Kang Mas pripun? aku wis ngerti kabeh. Keterangane kaya kowe mbiyen mung Wis Wiraguna nganggo kocom. Wis. dadi ngene gamarmu. Ayo sapa sing? Jenenge sapa? Pranat kene kene to. Jebul kaya ngono to. inggih Kowe ku mung bocah desa ning kene tak senengke, tak aku anak. Lah kok kowe malah wani-wani. Karepmu iki kepiye, ha? nyuwun pangapunten tumenggung Mendut iki duweku. iya nggih heeh Yen pangapunten Kanjeng Tunggung. Apa? Kurang piye to lek nyenengke kowe? Kirang kuat. kirang suwe Lho, nek aku ora kuat sesuk aku tak doping. Aku tak ngombe jamu enggal sari. Lah gek turu nek enggal saras kok sare. Enggal saras. Aku senadyan tuwa ning aku ki sugih. Aku ya sekti. Nanging kula mboten tresna kalian panjenengan Kanjeng. Tresno iku jalaran saka kulino Mendut. Pranacitra mung bocah desa. Aku ki tumenggung. Sampun dangu kula sesandingan kalian panjenengan kula mboten tresna kalian panjenengan mboten tukul tresna Kak Kanjeng. Mergo urung ngerti aku. Ketok tuwa pirak blengkreng iki. Kanjeng Tumenggung Piye? tresna niku mboten mawas desa mboten mawas kutha Lah iki kan mergo kowe iki. Iki mergo kowe ku mewani karo si Mendut. Mendut ki duweku, Bro. ha nek mendut ora ngladeni ya ora bakal tresna kalih kula kok Lah nek mergo kowe ku mewani ning kono kae, Bron. Pranacitra ki Bron ya jeneng komplit Pranacitra Pranacitra. Pokoke tetep Mendut iki atake bojo. mboten iso mendut tresnane kalih kula Lho. Ning sapa sing gawe rene iki sapa? Mendut iki putri boyongan lho. Iki wis dukekku. Kudu gelem Mendut. Mboten Kanjeng. Gelem. Mboten. Mbok gelem. Mboten.
Sampeyan apa Jawa Jawi? Lho, iki nggon aku kok. Iki tenanan iki ya tekku. Lah ning kan Enek rembug dirembug Pak, wis Pak, wis. Enek rembug dirembug. Wis ora usah nguyak-uyak kono Pak, wis duwekku. Ora usah nguyak-uyak kono. Ora usah. Piye? Enek rembug. Isih sagora. pron. Pon rampung. Tok Enggak. Ayo Kang Mas Adang ayo wae. Nyuwun pangapunten. Wis rampung. Awit mendut boten kenging sedok. Dados toprak kula aturi nyerantos seri berikutnya. Nggih. Pak Hadi. Pak Hadi sampun dipun minangkani Pak. Ngapunten Pak Satrione ya ketuan. Sing dadi temenggung jan blas ora pedro. Ana tumenggungan kok kaya zombie. Oh ya zombie to. Nggih. Nggih, pokoke ngoten iki mawon. Nggih. Iki nggih patuladan jenenge wong sesidebani mboten Intine apik. kan tresnane Terus tekan mati ku ora iso dipisahke. Nah. Contone kados panjenenganipun ingkang ulang tahun pernikahan sudah ke 53 tahun. Mugi-mugi ngantos puputing yuswa. Amin. Mugi-mugi jodoh wonten ing donya lan akhirat Tutuk le momong putra wayah. Nggih. Putra wayahe do silir kabeh alhamdulillah. Nggih, sukses. kabeh. Gandeng ora mendut ki ora iso anu ya aja nganti ninggal katresnan, Mbak. Oh iya. Mangga. Ayo Mbak Ating. Ayo.
Nggih, matur sembah nuwun. Atur nuwun. Sekedap ampun minggarien Mbak Orisa kali Mbak Anting. Eh, Sak lagu meneh. Oh, nggih. Kali Mbak Lintang ampun lenggarien. Lintang sih. Oh nggih. Nggih, sak lagu meneh nggo penutupan. Oh, nggih. Napa lagunipun Mas Dalang? Lagunya napa? Napa niki? Niki napa? Sing gumyak, sing sip. Sing penting Mbah Pras mudhun. Ah. Ibu. Ibu. Pras. Ibu dari kita. Jangan mengkerut wajahnya. Ayo. Oh ya cantik-cantik ya. Wes paling cantik Paling sedunia cantik ya iki. kita semua kalah ya Mbak Lah ya. iya. Jan. Iki aurane jan aura kasih ya. Lah. Sisan nggo penutupan kabeh maju. Oke. Ya. Ayo Bu Ayu, Mbak Ika, Mbak Agnes. Ya. Au au au. Au. Oh iya Bu Pras mau jatil ya. Oh, siap. Siap beres pokoknya. Ibu depan. Enggak Eh. mau harus ibu Pemimpin. depan. Ora iso aku. Pemimpin singo-singane sinden. Lah yo singo-singone sinden ayo ngarep. Lho kok malah rewel. Iyalah. Maju piye? Ya, Nek pengen ngeliwong nyawang Mas Keswan. Nggih. kan kaya mangko ndak kesuwen mah kebentuk lho aku. Yuk, Lagune lewong mawon pun. nggih. Nggih. Ayo Bu Pras. Dicetheke sik mike iki. Sik. Mikir Ah. mati. Jangan lupa pinggulnya ya Bu. Oke. Pinggulnya Bunda. Yuk. Ya. Sabtu. Asai. La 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 la.
Mbah nuwun, Pak. Jan koyo pasar ya Banting ya. Ayo. Cocok lo jane kae bapake karo aku ya. Sabtu Sampun matur sembah nuwun. Wah. Spesial. Spesial menika bose sawer alhamdulillah. Alhamdulillah. Sedaya pun paringi mau sing ngendika Mbah nek nganu nyawer Pak Dalang pripun ya Mbah? Lah mboten napa-napa lajengan kemawon. Lah. Nggih alhamdulillah. Sedaya pun bagai rezeki. Nggih. Nggih, sampun Mas Dalang. Nggih, sampun niki pun jam setengah seprapat. Oh, setengah seprapat. Setengah seprapat. Nggih. Sampun. Derek. Sampun menika? Nggih. Oh, nggih. Oke diteruske teng goro-goro melih. Wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih anggen kula caos panglipur, kelado atur wani kurang geduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Welinge Mbah Hadi pokoke kon dongake. Keluarga besar Pak Adi sekeluarga pinaringan sehat bagas waras, ayom-ayom toto titi tentrem, jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinongko, basuki kang kaesti, pinaringan yuswa ingkang panjang yuswa. Berkah barokah. Putra wayah. Nggih. Dawuh napa menika? Satu. Wah, satu, Pak. Oh, satu. Oh nggih siap. Nggih. Satu lagu lagi. Oh, nggih. Oh nggih siap. Beres. Satu lagu lagi, Pak. Nggih. Oke. Satu Lagunya lagi. apa? Lagunya apa? Lagune napa, Pak? Lagunya apa, Bos? Lagunya apa? Gelo. Oh, niku biasanya gamelan biasanya. Sing gayang. Sing gayang nggih. Kaya Jogja Istimewa. Sik sekedar. Oke. Ya. Oh, kembang rawe. Oh siap kembang rawe. Ayo.
Matur sembah nuwun. Wah, Pak Ernawan Fauzi luar biasa. Oke, waduh, jan ngono aku. Wuh. Wah, iki tenan. Kena dienggo borong kolam sok mancing. Wis